Menawi ngagem Elisa pinten 3 yuta. Oh nggih mboten napa-napa. 3 yuta ping 30 pira? Tenane 3 yuta. Kok aku nampane Sik ora usah cerewet sik. Realitasnya 3 yuta iki tekan nggon aku mung 75.000 e. 75.000 ping 30 pi. Kuwi akibatnya nek kowe sok ndas-ndaske dalang ki ngono kuwi. Lah aku tok ndas-ndaske lara ati. 3 yuta tak keke ya wah ku ki ning penanggape Pak Tarno iki pangkate dhuwur ning Jakarta karo aku. Monggo Pak Dalang, Pak Sinamung lenggahipun. Aku lenggo ora penake. Mboten sekeca. Aku kok ming karo kowe kok ming ton ndasmu kuwi. Iki piye kuwi? Apa sopan kaya ngono kuwi? Mboten sopan. Ya. Men jumeneng. Ya. Men ngaturake apa jenenge iki selamat kepada alumni SD Candi 3 Perbutan Katongan Lipar. Oh iya. Ayo Elisa. Nah, ya ming iki sinden sing durung di bojo ya ming iki. Ming kari iki. Single. Hah? Single jomblo. Oh iya. Jomblo. Ya mbok menawa payu ning kene kok kan tatawake ngono lho, Pak. Lah iya ne ya sengorana. Karana wis ayu. Ayu ya bener pinter golek duit. Nah, pinter golek duit. Ming suaramu le atos marai bojomu setruk. Kenapa setruk? Emang suarane atos. Aku iki suaramu kaya mercon duar-duar tanpa nganggo tok petung. Tata krama rak wis tak kandhani nek alus sing kepenak. Alus. Niki pun dialus ke, Pak. Ya pancen logate kaya ngono wis ora iso alus kowe pancen mbok disaringa kaya ngapa ya krakal ngono wae. Iya. Suarane kaya krakal kaya watu. Hah? Masa suarane kaya watu? Sifatmu iki lho. Oh, sifat. Omonganmu iki kaya wis ora iso disaring secara halus. Ya wis ngono kuwi kamu ya seperti itu. Gawan saka bayine. Gawan saka bayi. Gawan saka bayine. Ya. Dek, niki ajarane napa niki ne? Reuni akbar. Heeh, reuni akbar SD Candi 3. Oh, SD Candi 3. SD Candi 3. Ya SD-ne sing dienggo transit awake dhewe mau kae. Oh iya, ning tengah hutan ya, Pak. Aja nyawang ning tengah hutan, nyatane alumni-alumnine ya dadi wong pinter-pinter. Dadi wong pinter-pinter. Dadi ora kaya kowe kuwi arep S3 ya ming nyinden. Nggo ngopo S3-mu? S2, Pak, urung S3. S2-mu. S2. Iya, ya aku tak dadi pegawai po piye? Mengko kowe mumet dase nek aku dadi pegawai. Sinden kok ngene di SMA. Ora kok aku mumeti ngopo? Masalahe apa kok aku mumet? Lah kok sindenmu kurang? Siji meteng, liyane nglairke. Meteng kok meteng. Pojok meteng ngono kuwi. Meteng ya. Liyane nglairke, sing liyane wis tuwek. Lah aku sing isih prawan lho aku lho. Diawet-awet. Aku kowe nyendeni aku ki ketoke ora kuat, aku ora kuat 5 tahun kok. Kenapa ora kuat 5 tahun? Aku ki dalang bayar kowe tok ndas-ndaske sak penakmu dhewe. Ya mustaka ding. Mustaka. Nah, mustakane panjenengan iku lho. Ora masalah nek pancen kowe ora seneng nyinden ya kowe arep dadi pekerja terserah. Ning ngitung-ngitungan, upama kowe arep dadi pekerja apa aku tak takon. Dadi rekrutmen karyawan HRD. HRD ki apa? Human Resource Development. Aja basa Inggris. Aja basa Inggris. Ya, aku nek basa Inggris ki paling pinter nembane kowe kewirangan. Oh, iso? Misalnya piye? Kuwi mau apa omong apa? Human Resources Development. Human kuwi menungso. Heeh. Resource kuwi panganan. Apa mau resource apa? Resource Development. Engko sing tukang rekrutmen karyawan aku reti yo. Pancen jenengmu yo basa Inggris aku reti. Say no. Katakan tidak, say no to drug. Katakan tidak pada narkoba. Dalang yang anti narkoba ning aku. Say no to drug. Say no to drug. Saiki dadi rekrutmen ki upahe pira? Tak takon. Ya paling pira ya 2 juta, 3 juta tergantung UMR-e. Sesasi bener. Saiki aku nek upama sesasi mayang ping 29.
Oh ya. Ping 30 pamane. Ya 20 wis. Kowe nek tak jalukke karo panitia menawi ngagem Elisa pinten 3 yuta. Oh nggih mboten napa-napa. 3 yuta ping 30 pira? Tenane 3 yuta. Kok aku nampane Sik ora usah cerewet sik. Realitasnya 3 yuta iki tekan nggon aku mung 75.000 e. 75.000 ping 30 piye. Kuwi akibatnya nek kowe sok ndas-ndaske dalang ki ngono kuwi. Lah aku tok ndas-ndaske lara ati. 3 yuta arep tak keke ya wah kuwi ning penanggape Pak Tarno iki pangkate dhuwur ning Jakarta karo aku. Monggo Pak Dalang, Pak Sinomong lenggahipun. Aku lenggo ora penake. Mboten sekeca. Aku ming karo kowe ming ton ndasmu kuwi. Piye kuwi? Apa sopan kaya ngono kuwi? Mboten sopan. Ya ngono nek ngetok ya aja kebangetan ngetok ra nggo gunting kuwi gergaji kuwi sakmono kuwi. Mosok 3 yuta tiba ning aku 75.000. Talang kae nek kudanan teles apa ora? Apa talang ki apa? Talang ki nggon gendeng kae lho. Oh iya. Teles ta? Mbasah ya. Talang ki kudu teles. Oh, talang kudu teles. Apa hubungane opo? Kowe entuk rega semono ki melu sapa? Melu Paseno. Nah, aku ya kowe kudu ngekeki fee karo aku itu dasar. Oh, iya bener ya berarti. Ayo pemene tak jaluki 3 yuta tak kei kowe 2 yuta. Wis saiki upamane ya 2 yuta ping 30 pira? 2 yuta ping 30 berarti ne sewidak. Sewidak kebune. Swidak yuta. Swidak yuta di. Nah, kowe sesasi men aku meh ping 30 swidak yuta karo Human Development Resource Center ping 2 yuta milih ndi? Milih nyinten ya. Agene. Dandan-dandan eman goyang sithik wis rampung ya, Pak. Rasah mikir ya, Pak. Sing ora goyang sithik we 80 yuta kok kowe swidak yuta kok emah. Ya ora apa-apa berarti ndas-ndas terus ya, Pak. Iya wis ora masalah. Iya. Oke, niki turut berbahagia atas bisa berkumpulnya alumnus SD Candi 3. Wis iso dadi wong kabeh. Ya dadi wong. Kok sik. Kata-katamu iki ra penak lho dirungokke. Dadi wong iki piye? Kowe saka lulus SD Candi 3, tekan saiki piyai-piyai iki ya dadi wong kok dadi wong kabeh mesti. Ya. Nah dadi wong ya mosok dadi wedhus. Dadi wong maksudnya menjadi orang besar, ana juragan sapi, ana bemborong, ana macam-macam ya, Pak. Betul. Yo, makane kabeh wong iki sajane yo cerdas. Mau sing panjenengan ngendikane sing misale senengane kono tuki ndas apa piye ngono kuwi ya tetep cerdas sih wong-wong kaya ngono. Kecerdasane kecerdasan fisik jenengane. Makane sinau psikologi karo aku. Kecerdasanmu ki ra sepiro, Pak. Kudu sinau sike. Cerdas itu kompleks. Dadi wong sing bolos kuwi ngendi kuwi kompleks sing buka ngendi? Kompleks dudu daerah. Apa? Maksudnya kompleks itu macam-macam. Oh, maksudnya kecerdasan itu macam spiritual ono, kecerdasan jasmani ono. Macam-macam, emosional, spiritual, ngono lho. Oh iya, pancen cah iki siji iki untunge ya kuwi iso menjelaskan kaya ngono. Aku seneng kok mulang-mulang cah SD seneng ngajari. SSC and ono seno ngono kuwi. Kak Uku de ada kuda, seno kuda ngono. Belajar ngono kuwi lho. Membaca, dadine iso nek wong pinter membaca ki dadi iso. SSC and ono seno, ke Uku de ada kuda, etak nyeletak. Senor kuda nyeletak ndasmu. Wis ping pindho, wis dunekke jaran, dunekke. Iya. Ora mujonto, ngono lho. Ora kok mu SU gampang banget mu. SU. Wis gek nembang. Nah. Ya nembang napa, Pak? Sakaremu ki ana. Woh, ki saking Papua Freeport. Nyuwun ladrang sambung wanci dalu. Oh iya. Pak Marlan IKG iki sing ketemu aku ning Pemdang Gunung Kidul nimbali nang kene iki. Oh nggih, matur sembah nuwun saking kula Sumarlan IKG Kurcam Kelipar nyuwun lagu Liwung. Ya, salam kagem Dimas Panitia Sutarno Wirawan. Oh iya, matur sembah nuwun. Ya diaturake lali janjine apa sambung wanci dalu? Derek. Nek lali janjine ya rada joget sithik. Sambung wanci dalu ya. Rada sedih-sedih sithik. Nah, aja sedih, kahanan Rioni kok sedih. Iya, berarti nek sing bahagia. Bahagia. Lali janjine wae, Pak. Bawani no. Dina Minggu.
cah S2 ning goblok. Kok goblok? Aku omong lali janjine. Iya. Dina Minggu. Aku kowe nyanyi nembang Gembira Loka iki sing ngakon sapa? Kok Gembira Loka? Dina Minggu ayo Mas nang Gembira Loka. Oh iya. Ora iki bawane. Oh bawane. Saiki ya ning Tawang Mangusike, sing minggu ngarep ning Gembira Loka. Oh iya. Ngono. Nengke wae omongan cah pekoki nengke wae. Ra tau dolan sih. Sopane ra tau dolan? Kowe kuwi. Wah, kowe kuwi dengkulmu mlacot kuwi. Dolan ngomong ning kali, nyotok ning kali mancing terus ngono di vlog. Ya ini sekarang saya ada di kali sedang mancing. Saudara-saudara halo ya, mancing mania. Ini saya sudah dapat iwak ya. Satunya juga sandal juga ada. Ngono wae bangga. Sing jeneng bahagia itu kompleks. Modar we tak balas. Kompleks di daerah ngendi? Bahagia itu kompleks, bahagia pikiran juga bisa. Oh, iya. Bahagia ora kudu nyawang hal-hal sing larang-larang, mlebu ning nggon hal bayar kartis sing larang. Ora, aku bahagia ning pinggir kali mancing, entuk iwak cilik we, pikiranku wis iso fresh. Wis fresh ya, Pak. Lho, bahagiane iki dhewe-dhewe. Iya, Jadi Pak. jangan menyalahkan aku. Bahagia itu kompleks, padha karo kepinteran itu kompleks. Bahagia kere. Cah kok suarane kaya ngono. Iya. Aku dunekke bahagia itu kere. Ya pancen sik kere-keremu mah membahagiakan, Pak. Ya ya pancen. Mangan kerupuk karo sego karo kecap kuwi membahagiakan. Wis seneng kuwi kaya ngono kuwi. Ya ora, Pak? Nah iya rasa dadak lawuh sing larang-larang. Rasa larang-larang. Sing jeneng kowe ngrasake jangan Lombok Gunung Kidul kuwi nek ora modiar mbok tak. Apa mangan jangan kok mati iki cara ngendi. Saking enake lho nok tenan. Aku ki anggere muni nek ditari lho ning aku ora nyuwun. Nek ana panitia nimbali aku ning Gunung Kidul terus paring dawuh, "Benjang sak samunipun pagelaran daripun menapa Pak Sino? Jangan Lombok kalih kerupuk, kalih tempe." Wah, kuwi kancaku le nyiduk mempok ora jamak-jamak. Sesuk tak gaweke Pak, jangan Lombok. Nek nek kene ra konsisten, Lomboke ana tempene. Nah, sesuk tak gaweke Lombok tok. Pecah dasmu. Bu, mobile. Ini jenenge konsisten, jangan Lombok. Oh iya, berarti nek kene ra konsisten ya. Lah Ana ana tempene ya. ana santene. Jenenge kudu jangan Lombok. Ya, sesuk tak gaweke Lombok. Tak nehi banyu tok, monggo Pak. Oh, sesuk dipangan wong loro. Rasa kuwatir dadi ndasku pecah, ndasmu yo jeblok. Dina Minggu kang tanti tinamune ngaya janjine Nek wis nyuwara ya wis ora kaya apa ya. Suarane apik. mergane gamelane anyar iki ana hubungane lockdownan iki gamelane Oh, iki sing anyar ming rancakane dicet. Iya. oh rancakane dicek Iya sing anyar urung dadi. Nek wis gamelane anyar ya wis serang nganggo kowe aku diguang Pak. Aku wis bola-bali wis nang pirang-pirang panggung saiki nganti kondang lho nang YouTube ki. Sinden ndase nika melu mboten, Mbak. Nggih mengke kula nggawa gawane ndase tok aku ya. Anane pijer semaya pinter golek alasan nganderen-nderen ngenduka aku wis ora
jogete begijikan. Suarane apik. Nek jogete wis kaya wong kang slupan. Iya. Iya karang ya urung latihan. Wong joget lagu Jawa kok nganggo tangane ngukel benang layangan barang ki ngopo? Iki ra cara mbahku mbiyen anggere tatung gendang dun tatung. Ani. Ayo lagune Roma Irama jaman mbiyen banget. Iya. Mersa isih ditirokke. Ya ora apa-apa, ndene kaya ngono kok muni kompleks apa. Ya wis ben apa-apa. Iki sing paling akeh dhewe nak. Ya, pamundutan tak rangkum. Iki ana sing nyuwun liwung. Oh, liwung pirang-pirang. Liwung pirang-pirang. Diaturke sapa sing pareng nyekar? Ayo Mbak Ayu karo Mbak Ika liwung. Ya. Duo slebor. Ayo keju meneng. Ya. Ayo karo Mbak Ika. Sing siji gedem. Ya. Sing siji ramping. Ya. Mumpung bojone Mbak Ayu ngrebab, coba dhekele nyawang akeh sing ngendi. Ayo. Ora critane apa? Niki kok sageden niki? Ayo wong jeneng. Dawuh jenengan apa niki penjalukane niki? Ki piye aku kudu jujur apa ora? Nggih, jujur no. Ya aku sebagai pengarep ya ora bakal ngapusi anggota to. Nggih. Engko ndak kowe gelo atimu kuwi WhatsApp aku. Iya. Muni pilih WhatsApp gandeng kancane akeh. Ya. Kancaku ki lain daripada yang lain lho. Kanca wayang ki paling akeh pol ki 19. Ya, pengerawit wayang. Ning aku nganti tekan 20. 20 piyayi mula sing ngrebab SMS chatting ngene iki, Pak, saene nganggo gender penerus. Men ketok rempek. Men ketok wangun. Lah sing gender penerus sapa? Mas Santoso. Lah terus sing ngrebab kula. Wah. Men kula ora ngantuk. Iya. Ngono kuwi. Leh muambekan ora usah kundur. Tenang. Nggih, kula niku curiga. Ya wis ora. Dek wingi latihan nika lho. Piye latihan piye? Caper banget. Heeh. Liyane do latihan kok begijikan. Ape lho iki ana wong wedok ngenekke sing lanang begijikan. Ya. Yo, Mbak Ayu karo Mbak Ika, liwung. Ya, liwung mangga. Wong
jam-jamane digawe sing kompak. Iya. Nganggo direyoke barang no. Tak drang. Ngono ya. Ya, monggo diaturake saka Mbah Waona katur para kadang-kadang saka Candi Tiga. ya. Pirang-pirang ora iso tak aturake mboko siji sing baku liwung diaturake mengko gek terus lakone liyane sing urung iso diaturake mengko diaturake nggon goro-goro. Ya, ayo Mak diwiwiti. Monggo. Langsung iki, Pak. Langsung. Dadi liwung atiku ya kanca tani. Udu ndeng. Lali aku. Yo monggo. Dadi ayu malah mbungai kowe. Ora nyanyi kok meng cendol cawet. Dawet. Oh iya dawet. Menyesuaikan lho, Pak. Ayo ning apik ya. Iya malah mbungai. Iya. Ayo ben padha begicikan, aku ya begicikan. Cendol dawet 500-an. Enggak pakai mangkok. Ayo. Ayo wutah kok ya. Ya, mangga teruske. Habiskan. Nanone. Ayo. Oh, kowe menggeh-menggeh kabeh ora. Iya. Sing wis klasik-klasik ngene iki. Nyatane para rawuh ya akeh sing padha
Kamu wis jenenge cinta padha tresna. Ya. Yo, wiwitina. Cakepane memanismu mawon nggih, Pak. Sak karepmu. Manis arep elek sak karepmu. Cakepan lho. Heeh, cakepan yo. Memanismu Angu jiwa. Angu jiwa Neno agawe ru cite live streaming nggon aku ditonton 5.194 piyayi. Urung sing Nugroho lan iki suaramu mau. Elek ta? nggih elek banget Ana. Ya. lara apa kang sinadya Swara aluse apike kaya ngono kok tok unek elek. Aku ki nek karo ngalem anak buah ki terus do gedhe sirahe. Terus rumangsane terus ngene iki wis apik aja. Setiap saat ilmu itu harus mundak. Kudu berkarya lan kudu berusaha terus. Oh ngono ya. Mula aku ora tau kok ngarani wiyagaku ki apik ngono ora tau. Urung tau tak alem kabeh takono nek ora percaya. Iya. Arep oleh ngendang nganti gobyos kringete metu ae. Pripun, Pak? Ah elek aku ya. Ben le semangat ngendang ki saya tenanan. Iya. Kempulan kula pripun? Wis telek. Tak takono sing tak alem. Iya. Men semangat nabuh iki berenang. Iya, ngono ya, Mak. Ya. umpama munduta Suarane apik kaya ngono ya. Rada gelo aku. Ya. Gelamu piye? Ambiyen anggere TK ki anggere arep nyanyi tak dusi. Tak dusi tak kosoki bareng gedhe kok tak dusi angel ora jamak-jamak. ngenjang kula genti Pak sik mandiin jenengan. Hah? Wo cengelmu kuwi. Lha lah pripun to? Wi kula ki berbakti lho. Berbakti apa ngono ku rasa berbakti kok ndur omonganmu genjang kula sik ngedusi jenengan. Wah kok mak tratap aku omonganmu. Kuwi senengane mulane ku nek diwale aja wedi. Wis men dudusi anak-anak bojoku wae rasa. Nek kowe engko nek urip meneh aku Senengane. Taratamtu tak roti. Sekno, tak nyigek sedelo iki akeh banget saka Malaysia ya mresani nyuwun gubuk asmara. Oh iya. Menika saking Gundala Putra Petir. Oh iya. Wah iki kok Power Rangers barang do nonton ya. Saking luar biasane. Paris, Prancis nyimak Sugeng Riyadin kagem sedanten Mas Adi. Ya. Penonton luar biasa Pak, nyuwun lagu Sesideman. Matur suwun wau sampun dipun aturaken. Ya. Sugeng dalu derek streaming saking Kebumen. Ngono ya. Akeh sing padha streaming Gunung Kidul, Banyuwangi ugi sami streaming. Salam rahayu kula saking London. Ya. Wah, saka tresna-tresnane piyai sing padha streaming ki wingi Ramadan kuwi akeh sing ngirimi THR lho.
kanca-kanca wiyaga. Iya. Saka Texas, kanca-kanca penabuh iki entuk 10 juta dikon ngedum. Oh iya, Tak akoke 5 juta. wah iya. Lah kok malah saiki bloko. Nek pentas ini kan ana sing wani protes. Oh iya. Nek ora pentas tetep diprotes. Ya, Saka Taiwan ya ana. lah kene saka Taiwan yo ana ora tok omongke. Ming sithik engko nek ditumbangane do gelut, Iya. tak singgahke. Oh iya. Terus ya mangga. Ibarat wong numpak prahu Mas Sukoco saking Medan Sumatera Utara. Oh iya. Turut memeriahkan acara malam ini mau pesen lagu rewel atau gembira luka. Oh iya. Kirim pesen kagem sedaya kemawon pecinta wayang. Matur sembah. Baik. Cek. Yo terus no. lumampah tanpa walah. Nyuwun lagu Gubuk Asmara saking Malioboro. Oh piye. Kancaku akeh tenan. Arab Saudi Mas Sugiono. Nyuwun lagu apa ora njaluk lagu? Ya Wis ngabari. Nggih, tembang kangen mangke dipun aturaken. ya akeh. Lali janjine PWKS Bangun Jiwa. Saking Serang, Ya, lumantar streaming PWKS Jabodetabek, Mbak Lisa. oh ya. Kula saking Playen sampun dugi mriki. Nggih sakarep sampean. Doni PWKS Lindang Sutra Sesideman. Wah, pirang-pirang ya, Mat. Ya terus no. Ing tiane jala nidi Temah goncing temah gonjing anggenjong neng pakulingan ya dibukani Nes men disaut bareng-bareng kok nek klintong-klintong ki nek ora akur ora gayeng Ya. sing penting kowe bawa sik ning kowe ning ngarep kono nganti rampung lagune Ya, karo joget ya. klintring klintong klintong Ya, mangga. klintang numpak andang ngabel klintang klintong graya-graya seko sang kantong bolong bolong Suwun Mbak Agnes ki uga ana
pamundutan dari Pisang Jaya Semin. Yo. Assalamualaikum Bu Cangik, saya minta lagu Caping Gunung Dijenggelengke. Lagu ini saya tujukan pada warga Perbutan dan sekitarnya dan kami sekeluarga mengucapkan minal aidin wal faidin mohon maaf dan batin dari kami sekeluarga Pisang Jaya Semin Pak Mardi matur suwun. Ya. Operasi Dasawaning Semin tanggal 13. Seprene urung ana kabar kasunyatane no. Oh iya. Jane sire sing dijangka tanggal 11 aku wis isi terus tak undur tanggal 13. Jebul sajae panitiane ora cocok wektune. Oh iya ya, liya dina ya Mak. Iya. Ya muga-muga sida. Ya. Wis kari sepirang dina kok. Ya men do grubyukan mengko. Heeh. Yo diaturake. Ana sing kepareng nyuwun. Ya, pokoke engko mbaka sithik-sithik kripik gedang kripik tela sithik edang watana rata. Ya. Nalindra Produksian nyuwun lagu manis. Ya, mengko diaturake. Ayo Mbak Orisa Widyasari, ya iki meh padha karo Mbak Elisa. Mbak Orisa sik jumeneng. Ya. Hamil muda iki. Kambing muda. Kok padake sate ora? Hamil muda ya. Wis ketok wong wedok iki anggere metengi nomis ngono kuwi ketok. Iya. Ketok napane, Pak? Lakune iki ketok. Iya. Pripun? Ya wis mulai kaya kebotan meteng ngono lho. Wis ekah-ekah. Apa-apane sarwa mundhak. Ya pancen saya lemu lan sak piturute. Iya. Ayo nembang apa? Kowe iki kok ya sing jeneng Pripun, Pak? wingi bar sik Tiwik nglairke. Tiwik rung rampung ling nglairke kowe wis meteng. Ha iki sindenku saya suwe saya suda iki engko. Terus do cuti kabeh. Engko bar kowe Ika. Ayo. Bar Ika terus Ayu meteng. Niki Terus sindenku sapa? Sing ora iso mung sing pojok dhewe kae. Ayo upama metu ngono isine mung ceret ayo. Ya. Lagune diaturake apa? Ana sing nyuwun Jenggleng Caping Gunung ana. Gubuk Asmara ana. Ya, lali janjine ana. Ya. Lan iki uga Mas Andi mau saka Semarang putra wayah Dalima siswa Suprapto dari Semarang. Ya, ngaturaken minal aidin wal faidin dawuh karo aku lagunipun sumangga. Oh ya. Diaturake no. Caping gunung napa lali janjine, Pak? Sakaremu caping gunung ya kena. Oh nggih. Ning tok ijen. Ya. Tanggung jawab dhewe-dhewe. Kowe latihan ya ora tau mangkat. Latihan pertama bareng do nampa THR kok terus do ilang dhewe-dhewe. Kan terus mangkat, Pak. Nah iya ning alasane ndi sing pundhake abot. Awake ora gelem dijak mlaku. Ayo sing dijak mlaku ki sikile aja awake. Teneh nglesot. Yo. Saben bengi. Ya. Saben bengi Nyawang ko nawala saka Pak Lurah, Pak Dukuh Perbutan lan Bapak Kapolsek Nglipar. Wo. Nyuwun lagu Ibu Pertiwi kalian Lewung. Maksudnya niki Ibu Pertiwi kan Lewung, ngoten pripun? Ibu Pertiwi karo Liwung ki dhewe-dhewe. Oh, tak kirane Ibu Pertiwi kon Liwung teneh lindu. Ha iya. Ibu Pertiwi ki bumi, Liwung ki dangdut. Iya. Matur nuwun saking kula Supriyanto Jeruk Sari Wetan RSUD Wonosari. Wonten putat nalika semanten kula mboten dipun paringi lagunipun. Ya. Lah wong ki ora ana apa-apane kok ya protes. Saiki kaset CD regane 75.000 kok. Iki mongko rombongan kok mboten dikabulaken nggih mboten apa-apa. Mangga. Ora ndremis mak. Ora ya timbal balike. Yen memajang mung karo Janur Janur
Orisa iki nek ora pas meteng enom, wah melayu-melayu no. Kuning. Jreng. Mencolot. Sosok mak jreng buk ngono kuwi. Kok keri? Eneng sing keri suarane. Oh, wong tau njaluk ngunduh kates ning omahku, Pak nyuwun katese. Ya, pira? Siji mawon. Ya, bareng disengket buk ngono nyengget ki gendere ra tekan ngene. Tuk. Buk. Lho kok loro aku. Siji kok Pak, loro, suarane loro kok aku. Setunggal, Pak. Ngamen aku tak goleki kok ora ana. Kowe mungkur ki tak goleki. Endi ya sing iki sing siji ki buk kaya swara lemah ketiban kates. Sing siji kok rada nrebel aku. Buplek ngono to. Kembang ya. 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 Op. Pacitan. Ya. Pacitan. Sarwi. Aja ning ngarepe sik ngrebab. Lah pripun, Pak? Ale nonton kowe ngene iki. Kaya penak banget kae rasane kaya. Ya. Panas udan. Ya, kowe meneng sik sa. Ayo. Nggih. Apa parikan kagem anu alumni SD Candi 3 Mudyar kowe. Kopior saiki kowe tenan. Biasane ning parikan kanggo rasulan merti dusun ya enak wae. Misale perbutan ya tuku tegan karo sukun desa perbutan supaya rukun. Nah iki nek merti dusun iki reuni ya saka sing tuwa dhewe kae pojok dhewe kae ya kosong Pandawa kae meneng-meneng ya lulusan SD Candi. Oh Candi Mendut. Ayo kapokmu ora kowe. Wong ket mau kok romansane kok sing ditanggapi mung cengengas. Mikir saiki. Reuni SD Candi 3. Reuni SD Candi 3. Ya. Ya. Ning prapatan Kuwi piyai cerdas iki. tuku semangka. Terus Mugi apa ki? Reuni SD Candi 3. Ya kelinganku perebutan. Perebutan ya ora apa-apa. Reuni SD perebutan. Mugi reuni SD perebutan. Candi 3 perebutan. Saya ngrembaka. Amin. Apik ngono iki jejere. Ya wis do pendonong mripate. Aku seneng nek rombong aku do mikir iki seneng. Iya. Ora mung somongi kok mung tungdrang tang jelela jelali. Praputri warganing negeri. Yo, anggo mikir mangsane. Ayo gawe. Tuku roti. Ning toko Amanda. Tuku Amanda ki ngendi? Oh. Hah? Kathah Pak tukang Amanda niku. Oh iya, rumah aku tuku Amanda ki dodol kerudung wong wedok e. Kok roti. Terus? Ya. Ngat. Nenane. Ngaturaken sugeng riyadi
kagem sedaya alumni SD Candi 3. Ya, apik iki rada cerdas iki. Ya, saora-orane SSN. Susana. Ayo jajare. Neng Jakarta. Neng Jakarta. Golek suket. Ana, oke Jakarta suket ming sak gegem. Wong kono ki wis gedung kabeh kok. Mesine suket ya wis didak-idak wong saking akeh wonge. Upama ana rek ya ming sak gegem kok. Yo, terus Kanthi reoni SD Candi 3. ya. Sedaya tambah rumaken. Silaturahmi itu penting. Ya. Jejere Mbak Ayu, ayo. Numpak Vespa. Numpak Vespa. Nyang Wonosari. Alumni SD Candi 3. Candi 3 Ya. tetap jalin silaturahmi. Iya bagus. Ayo Elisa. Golek sego. Karo lalapan. Terus? Mugi alumnus SD Candi 3 Iya. tansah pinaringan kesehatan. Oh iya, wis ora ana hubungane ra apa-apa. Sing penting apik ya. Ayo. Ika, ayo. Ono setan. Hah? Ana setan kok ngelirik aku kowe. Aku ya setan. Tak wedeni lho. Ayo, terus? Dawa ilate. Tuh. Ra. Kok ngeyel to? Ya wis, terus. Alumni SD Candi 3 lan warga Prebutan. Paseduluran sak lawase. Ya, bagus. Ayo jejere Agnes. Tumbas tegan. Tumbas Degan. Rasane legi. Terus? Reoni SD Candi 3 tahun depan. Ya. Semoga wayangan Pak Seno lagi. Cocok. Ngono kuwi apike. Ayo, Orisa genti kowe. Kula nggih to, Pak? Ah iya kok rumasane. Kok njur ming tengok-tengok kaya suminten ming. Mikir. Nggih. Yo. Main bertiga. Main bal. Lah bocah kok nyolowadi ya. Kok main kok ora ngejak aku ya. Terus? Di kali opak. Oh, maduranan ning kali kok ya. Terus? Semua alumni SD Candi 3 semakin kompak. Wah, iya. Kok ming kompak. Terus panas udan. Panas udan aleng-aleng. Caping. Caping gunung. Yuk kanca-kanca ya. Misowa nadyan wadon sarta Nadyan wadon jengkok Ibu Candra Lukita. sarta lanang inu mane banyu bening. Ya, mangga.
Neno. Yuk. Dek zaman bar Jombang Anggara kelingan Eoa aoe eoa eo. Oh. Yo. Eo ea e yo. Ya. Anu Jarene wos menang katurutan sanget eoa aoe oa eo. Oh. Eoa yo maesu wo ya neno matur suwun Mbak Orisa. Ya. Akeh banget penjalukan lagu-lagu. Nah ya kudu iso le metung, kudu iso le milahke. Ya. Mengko nek upama nggon limbukan kuwi durung iso diaturake kabeh, ya mengko iso ana ya kuwi adegan sing iso dienggo aturake bab lagu-lagu ya nggon goro-goro. Ngono ya Mak. Iya. Dadi aja kabeh dibladhek nang limbukan mengko ndak rasane wayange
kelangan roh. Oh iya. Bener. Mula kudu dipilah-pilasi ndene kudu didum. Ya. Yo, saiki genti Mbak Elisa or karo Salaso. Wiladal. Gawe kaget geder kang padha samyang gantung sebo. Ndak griyenta ana paramuka ing nekane garing Mandalaka, jebul iki ora pangling. Iki rak pono kawinan anak-anakku Pandhawa, Petruk Kanthong bala ingkang sowan. Petruk padha kanthi harja sapraptamu, pono kawan Petruk. Nun inggih tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda, kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk ndak tampa liwat pangestu ning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paribeh ndayanana ing kasantosan. Ora kaya adat sabene lah kok dadi sowanmu nganti karo adimu Bagong. Lho. Napa nggih? Perasaan kula dhewe niku. Lah kuwi Bagong eneng mburimu. Wo, kowe melu to, Gong? Request. Requeste sapa? Requeste para sing padha kepareng arep anu mresani iki wis SMS karo aku. Pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu jedul. Aku ya maaf Truk, terkenal aku mbangane kowe. Gayamu ora. Ya wis ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lemu menyang. Aku ngojek e. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jul kreteke pedhot. Oh. Dadak ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Bagong Padhararja sapraptamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Sapa truk kuwi? Lho. Prabu Salya. Biasane ming nang Amarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati widada nering sambikala tansah pinanganing kawidadan kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawana kabagyaning gesang kula. Wiladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri lusi. Apa kuwi? Jalma tan kena kinira. Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadangkala blegere bagus tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, lah ngono ya, Gong. Prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantunanipun Sun Prabu Prabu Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk. Padha kandirarja sapraptamu. Lho, sinuwun Ngastina? Ya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Tinimbalan dening Kanjeng Rama Prabu ing Mandalaka. Kowe ladalah. Inggih, wilujeng sinuwun. Bekti kula kunjuk, ya tak tampa. Bagong padha kandirarja sapraptamu. Lho. Sinuwun Ngastina? Iya, Bagong. Aku lenggah teng mriki. Tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Mandalaka. Nering sambikala sowan kula bekti kula konjo sinuwun. Ya tak tampa pangestu tampanana. Kula pindhu. Pundi? Pundi enggo jimat paripeh dayanana ing kasantosan. Nek omong ngati-ati ndak kualik ora. Arang ya suwe ora mbagong e. Ramadan. Ha iya. Nutuk kowe, Gong. Piye to awake nganti kuru kaya ngene? Ya syukur alhamdulillah. Saya tuwa ki gedhe ngibadahe. Bener, kudu ngono. Wong ta iki parane arep nendi ta? Nek uwah tuwa tebaske. Apa menungsa ditebaske? Ha iya. Menungsa ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Petruk padha kanthi raja sapraptamu. Lho, isinuwun Mandura. Ya.
Weh lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki. Iya Petruk, wek syukur-syukur. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat. Bagong padha kanthi raja sapraptamu. Lho, Sinuwun Mandura iki wis ket mau weruh kok dadak gaya. Men ketok kaya pripun ngono lho, sampean niku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni lho Sinuwun Mandura sinu dengkulmu mlocot ora. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Petruk padha kanthi raja sapraptamu. Lah ra tenan to. Putra mantu diklumpuki kabeh, Gong. Heeh. Sinuwun ngawangga suwarane. Kresna udu. Sinuwun ngawangga. Lungono to ora percaya. Kon ngendika meneh. Sinuwun ngawangga. Iya, Petruk. Oh iya, Ding. Nek Sinuwun Darawati iki mesti nganggo Iwang Sukmana mangadirnu kowe. Heeh. Slamet tekamu, Petruk. Niring sambikala bekti kula kunjuk. Iya, iya, pangestuku tampan ana, Petruk. Nur nggih. Bagong padha kanthi Raharja. Niring sambikala sowan kula sinuwun ngawangga bekti kula kunjuk. Pangestuku tampan ana. Nur nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petruk padha kanthi Raharja sapraptamu, Petruk. Ndarawati Sengkuni. Iya, Petruk. Bekti kula nggih, Ndarawati. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Nggih, Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Gong. Bagong padha Raharja. Gong, kowe iki dibagekke Ropatih kok. Derajatmu ki mung kawula bae Ropatih ora semaur. Aku lagi sengit karo Sengkuni. Ah ngopo? Wis ta ora perkara ngopo to ngopo ora aja takon ndak nganti engko esmosiku meledak. Apane karo Sengkuni lagi sengit aku. Oh iya. Lah witekno ngopo kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbagekke karo kowe iki isih ning wulan sing apik. Yen ana luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nek njuk dite. Oh, sengit kok gelem njaluk dhuwit. Aku ki mbok, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegel njaluk aku. Ayo kuwi jenenge ngalup, ngawur jenenge. Heeh. Sing penting pendapatan. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget praptamu ning negoring Pandharaka. Niki ana wigati apa, Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar? Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sanipun Sinuwun Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Iya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika mboten. Dipun utus Bapak Semar mboten. Dinutus para Pandhawa mboten. Mugi kawuningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sedewa. Lho. Anakku Sedewa ngutus marang Petruk nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndara Sedewa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten kasatriyan ngendi mau, Gong? Modar kowe. Nang Bumira Tawu. Ah, Bumira Tawu. Supados sowan dhateng kasatriyan Bumira Tawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dawuhi dening Ndara Sedewa, Petruk kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe sowana mrana nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Wit biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula seda kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning Kasedan Jati. Seka bayi tekan seprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggep wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Mula
Kowe Swanamrana nanjihna. Kok Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan, kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindra ing Mandaraka? Apa pancen Nalindra Mandaraka wa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah teng ati larane ra jamak-jamak. Ha kula kelingan Ndara Sedewa, Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti Padanggawa ibune Seda Kunduran. Soale ora diparkiri terus. Piye to maksudmu piye to? Ana kunduran apa ya mbokne? Ora ana wong tak plathok sirahe. Seda Kunduran ki nglairke terus Seda kuwi Seda kunduran truk ngunduri ndasmu kuwi apa piye? Ora emosi. Ana ya ora ngerti kok. Aku ki nek ora ngerti ki ya digenake senengane dindas-daske kok. Ya ora usah nesu kok. Mulai aku, ha mulya. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Seda Kunduran, ngoten. Kula niku ngrantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara, dinten iki kula bidhar. Lah kok ora ngerti ni Ndara nggih nimbali sik niki cedhis bintang samudra niki. Dijawis kaya ngetutke Petruk. Ayo wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang Yogya Katujing inu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka sak mangke keparenga paring dawuh wonten pirembagan menapa. Petruk, wonten dawuh. Ora bakal ndak tutup-tutupi jeraku isih duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa. Nggonku nimbali kalawan anak-anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang Kasedan Jati, negara ing Mandaraka iki aja dadi rebutan. Negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku, ya kuwi putraku sejati. Si Bresra lan Si Rukmarata padane putra-putraku mantu, malah iki mau rembugan kalawan atmajaku Tiyang Agung Mandura. Yen to aku isih duwe anak, ya kuwi anake adhiku Madrim ing wis tak anggap kaya anakku dhewe. Merga nalika bayi wis dadi bocah lula, ya kuwi Nekula Sedewa. Mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang sakpropirane apa ora. Lho, mestine angsal. Mestinipun angsal. Wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa menika putra panjenengan piyambak. Nek nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng Sinuwun Mandura, Sinuwun Duryudana, Sinuwun Prabu Karna, kok putra panjenengan Ndara Nekula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampeyan mban cindhe mban ciladan. Akeh para kawula sing padha ngrasani, lho, Prabu Salya kok dadi kaya ngono. Monggo Prabu Salya iki rumangsa dititipi putrane Ndara Madrim. Lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Nekula Sedewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun? Lah niki dadi ombyaking para kawula sak negaring Mandaraka. Sinengga Prabu Salya menika sawijining nalendra ingkang banci ndemban siladan. Ngoten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa pun jumbuh kaliyan apa sing dirasake Ndara Sedewa, utusan Petruk menika sak tenane Ndara Sedewa wis krasa napa sing ajeng dirembug wonten ing pasewakan negaring Mandaraka. Mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sinuwun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putra Ndara Nekula Sedewa supados boten ketang sak propintenipun nampi kamukten negaring Mandaraka. Menika saenipun kados mekaten sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacat dening jagat dipun poyoki dening sesami namung babagan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono Petruk. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngeten mawon. Sampeyan paring dawuh Ndara Nekula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digonggu kok rumah sawu kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ya golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kuli kula menika napa sing diaturke Petruk menika pancen kepara nyata. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka. Sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun.
nglenggahi tembung sama beda dana denda. Lha iki. Seneng aku nek wong mletik iki. Sama beda dana denda iki tegese apa? Sama beda dana lan denda. Inggih menika mboten kenging mban cindemban ciladan. Najan wong liyan kebrayan. Najan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik kok, kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebungah. Wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kena labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kulawarga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kalian menapa ing sampun dados kalepatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madrim mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken. Nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun. Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya. Nanging iki mau ana ingkang ora nayogyani Petra. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekulasedewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petra. Oh, ayo mesti ya, Kang. Ha mesti. Ha iki apa sing aja-ajake menungso mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ra jamak-jamak lho. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Tenan iki. Iblis iki, Tru. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki patih kok tok iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkuni ora sampe melu-melu. Wek-wek modar kowe. Bagong gedhinge kepati-pati tenan bangun nek arep. Asli aku. Tenan aku. Aku ki wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone sengkuni juweng mawon nggih aku. Oh to. Akeh sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebo, Tru. Ah iya. Apa nggo ndasmu ae, Tru? Ndasmu. Mula aja rawani, Bratayuda iki ora saben sanggon. Oh iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madheg menapa dados nalindra, aja gampang dibujuki karo wong kana-kana, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu kelakon. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandikon Brahmana Pendhita Raja wis ngarani sabdaning Brahmana Ratu kaya Wikresna tumaming drancang tan karo lumebek ora kena blendra-blendir kaya banyu tumumpang godhong senthik. Sang Narendra Mandaraka wis netepake Ndara Nekulasedewa pikantuk saperangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kana-kana. Ing sejatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nekula lan Ndara Sedewa. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkul. Menungso ora tatanan. Petruk kantung bolong ora nyawang lan ora ngilo karo githokmu kowe iki drajating kawula, kowe drajating Panakawan. Nyerweteh gunemamu ya betes sewu nebo pategalan. Ndrawili kaya grojogan. Aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina. Apa kira-kira Petruk wis wani kembali marang panguwasaning Nalendra Ngastina? Yen pancen kowe arep duwa kekarepaning Nalendra Ngastina, tak anggap kowe wani karo keprabaning Ratu Ngastina bakal gedhe walate lan bakal gedhe hukumane. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Kandha karo Nekulasedewa ora bakal entuk aja kok separo sakpro 16. Aja kok sakpro 16, sakpro 32 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk kamuten negara ing Mandaraka. Masalah apa, Tru? Ono. Wiwit mau ki ra rungokke apa? Genah wis gayeng kaya ngene kok ana masalah. Aku makler.
Kowe anggere madang terus maler cilakane nang kono kuwi. Ora kowe adu arep karo Sinuwun Ngastina. Ana muni piye? Petruk kantong bolong nek kowe wani nduwa karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina. Kowe luput tumraping Prabu Ngastina. Bakal gedhe hukume. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Matura karo Ndaramu Nekula Sedewa. Aja kok separo, sakpro 4, sakpro 8, sakpro 16, sakpro 32 ora bakal entuk negara Mandaraka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara Mandaraka. Kuwi cangkeme sapa kowe? Ratu Ngastina. Prabu Duryudana? Heeh. Oh ya wis. Tak kira nek wani ora. Tak kira nek cangkemmu. Arep tak sekop ora. Cangkem semene kok arep disekop. Aku saplae suwe ora mbagang iki kaya idene iki muncul terus lho, ngati-ati iki. Pokoke ora entuk dagelan ya sing nggo kurban wiyaga. Ha iya. Kanjur ngono kowe. Malang kerik Petruk kantong bolong. Mboten kok perkara malang kerik. Ning pancen dereng kula aturaken Sinuwun Prabu ing Mandaraka estunipun anggen kula matur sanipun Sinuwun Prabu Mandaraka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandaraka meniki niki ming samudana. Ndarana Kula Sedewa wis prisa nek Sinuwun Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten negaring Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya. Ndarana Kula Sedewa wis diparingi dawuh dening Sinuwun Prabu Mandaraka ewadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka. Mula Petruk kinananjihaken dawing Sinuwun Ndara Sedewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk Sawana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu ing Mandaraka. Ora ketang mung sethithik, ora ketang mung sedumuk bathuk nyari bumi, Nakula Sedewa njaluk kemuten negara Mandaraka jumbuh karo ngendikane duk nalika semana. Merga Prabu Mandaraka wis tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandaraka marang Ndara Nakula lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan ndum warisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo